Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Attahiyatun mubarakatuh shalawatun
sing nomor loro cilik-cilik dulang ngaji yang wis gedhe supaya aji aji ngono gampang sarate aja wani karo gurune cilik-cilik dulang ngaji yang wis gedhe supaya aji aji ngono gampang sarate aja eman karo gurune ibu pak sampean masrano anake mulang nggih kene nggih diwakno kesejahterane gurune ya apa amis ewu sak umpamane gurune sarunge mleting-mleting gak sampean tukono sarung kebacut dhewe iya apa ora sarunge ngepir sampean gak manut gurune waktu gurune sarunge ngepir nganti arek tak tukoni sarung selama sarung iku digawe ibadah sampean oleh engkol barokah gurune sing ustadzai ngono jilbabe digawe mangkak sampean wali murid wano ustadzai jilbabe mangkak dijano dene oleh manfaat opo diwasmi aja emang anake disanone 5000 bulanan 10000 sampean nunggak 3 wulan ya Allah aja nemen-nemen ngono kepengin anake dadi sing saleh lan salihah kok critane Bu zaman jine zaman semerang singet guru lek ngaji lek lari ngaji sak niki penak bodang ngaji sangu boleh dijemput wong tuwa boleh ngaji yo cek jajan teko omah 5000 boleh nyusul karena oke sing dodol jaman nambahi meneh gak emang tapi lek singet mbek gurune di samping ngaji mbek gurune biyen ana sing kongkon golek kayu ana sing kongkon ngepel omahe gurune ana sing kongkon ngepel nang kongkon nyewangi nang sawah ana meneh kongkon nunggu omahe gurune kepingin ilmu manfaat ya apa coba bayane dilakoni lek saiki anak dijewet bapakne mutek kok anakku rene Gus kongkon ngaji ora gawe jibit-jibitan anakku rene iki tak ngajakno ora gawe gebu-gebuan aja arep-arep ilmu manfaat lek sampean duwe karakter koyo ngono. Cuman teng para bapak, para ibu, para ahli, para ulama, para asatidz asatidz kang kula hormati. Menika wae monggo kula atas nami pribadi lan mewakili saking wali santri matur kuncinya wabil khusus dumateng para ustad lan ustadzah kula ikhlas juga kula syaratan mriki jenengan bebek napa mawon monggo selamanya iku bebek kebajikan kula pasrah bokok enten jenengan monggo dipimpin juga kula sing sae juga kula sing carane ilmu manfaat mangke yo napa kedang apa niki harapan kula panjenengan sedaya Pak Bunge monggo sami-sami giling-giling Pak Bunge. Ya Allah.
Ibu Erni Purwati, Kademangan RT 13. Wisudawan ketujuh Ananda Zelva Mariga, putra dari Bapak Adi Sutopo dan Ibu Yeni Fitriah.